Niki cuplikan dawuhnya niki tenggene hadis kata. Barang siapa yang Allah kehendaki kepadanya, atau jika Allah menghendaki kebaikan untuk seorang hamba, maka ciri hamba yang dikehendaki baik oleh Allah
niku satu difahamkan tentang agama, yang dari faham tentang masalah agama, ngerti masalah agama, senang babagan ilmu agama, itu dari ciri. Nomor kali itu hatinya didadekno Allah zuhud tentang dunia. Iki atine boten tangane, boten kepunyaannya, boten. Tapi atine piyambake niku boten enten isine kerepotan kepikiran masalah dunia. Nek ngurusi dunia biasa, tapi atine boten sampai ketungkul utawa repot ngurusin dunia sampai melalekno Allah. Nomor 3 niki sing paling saya gini kalau Allah piyambake diperlihatkan cacate piyambake dhewe. Piyambake direpotno ngurusi keelekane awake dhewe. Ndandani eleke awake dhewe sampai gak kobel, sampai mboten sempet ningali eleke wong liya. Niki cirine tiyang sing justru malah dikehendaki kebaikan oleh Allah. Tunggal piyambake iku diparingi ilmu masalah agama. Mboten mesti kudu ustaz, mboten mesti kudu sing ngajar agama, mboten. Tapi tiang-tiang sing diparingi Allah ilmu agama, lajeng purun ngamalaken ilmu agama niku, lah niku termasuk ciri tiang sing dikehendaki kebaikan oleh Allah. Kenapa kok ilmu agama niku dadi ciri? Padahal wong pinter itu kathah, tiang profesor, doktor, dosen-dosen, masalah ilmu dunia itu kathah. Kok niku mboten dadi ciri masalah napa cirine Allah mencintai hamba mboten. Karena enten dawuh Kanjeng Nabi niku nek ilmu akhirat niku namung diparingno Allah tenggene tiyang-tiyang sing dicintai Allah. Tapi nek ilmu dunia atau bahkan harta dunia niku diparingno Allah ten sinten mawon. Wong sugih ya diparingi dunia, wong larat ya iso diparingi dunia. Tiyang sing fasik ya diparingi dunia, tiyang sing mukmin saleh ya diparingi dunia. Tapi nek tiyang sing dikersakno sae kali Allah niku malah kali Allah cirine difahamno masalah agama, dicedhekno tentang ilmu agama. Dilarang piyambake seneng ilmu agama, yo paham masalah agama, paham aturan-aturan syariat agama, itu ciri yang sing dikehendaki kebaikan Allah. Nomor kali cirine tiyang niku digethingno Allah ten atine niku disepekno Allah, disepikan dari urusan dunia. Kangge napa supaya atine niku diseni kali zikir ten Allah. Karena zikir ten Allah kali duniawi niki mboten gathuk. Mboten saged dikumpulno, mboten saged. Sehingga mesti menang salah siji. Nek ribet ngurusi duniawi, atine, pikirane semuanya difokuskan, energinya dihabiskan untuk duniawi, niku mesti mboten enten bagian zikir ten Allah. Bahkan dikir nek apa niku waduh, mergo wis kulino ngurusi dunia atine lho. Mboten tangane. Mboten kepemilikannya, mboten. Tiang sugih mikir agama, kata enten dia
Tapi tiang melarat mikir dunia gimana? Tiang melarat sing kepingin oleh dunia apa carane bisa sugih, ya apa carane bisa sukses. Jelepuk ngelawan bumi sore sampai rasa sempet zikir ten. Tapi ciri yang sing dicintai Allah, sing dikersakna Allah kebaikan, niku ngurusi dunia ya sekedar aktivitas sehari-hari. Ya kewajiban pancen iki Allah amanah dunia ya diurusi. Duwe sawah ya digarap, duwe wedhus, duwe sapi ya digarap, duwe tukun, duwe pabrik ya digarap. Tapi atine dikir ten Allah, masyaallah. Dunia ini boten sampe wedhus mati ngoten. Dadi digarap tentangan tapi boten sampe wedhus mati. Sing ngerti go cirine piyambake direkokno Allah, diketinggalno Allah mirsani eleke awake dhewe. Ati iki sik kaya ngene, sik kaya ngene, sik kaya ngene. Salate kurang, posone sik kurang, apik nang wong tuwa sik kurang, apik nang kanca lorone sik kurang. Dadi eleke dhewe ae sing ketok. Akhirnya piyambake namung repot ndandani awake dhewe sampai rasa sempet bentuk eleke wong iki. Bahkan nek ditakoki tentang wong liya ya apa menurut wong iku? Apik wong iku. Wong iku ya apa menurut apik. Kabeh wong dinilai dibiji apik. Kalau ben enten setunggal perempuan kabar, kalau suka asmane. Biasanya dinyaroni gak ada nonton itu habis rumah. Ini pun nanti sowan tentang setunggal nonton dalamnya ulama ahli fikih, wali nonton. Sakotan itu ngarani piyambake sama. Gitu ini setunggal kabar ini piyambake itu mboten wani dana mboten wani. Omong-omongan itu dulu, terus kabar ini mantun jagongan, terus nyuwun napa niku nyuwun nasihat. Ten mriki sing saged kula sowani malih sinten nggih. Ten kota niki mumpung ten kota niku kabare niku. Sing ten kota niki sing saleh sinten nggih? Tiyang sing saleh ing alim sinten? Sing saged kula sowani. Jawabe tiyang alim niku kula matur. Habib ngapunten sedo wonten ten kota niku tiyang saleh, tiyang sae. Sing boten sae, boten saleh niku namung kula. Iso ndelok elek awak dhewe sampe gak sempet ndelok eleke wong liya. Sampai guru kula ndamel pertanyaan itu gampang. Cirine wong jek gumedhe. Ngertos ya, gumedhe itu sombong. Cirine wong itu nek jek sombong, iku jek duwe penganggep nek awake iku jek lumayan. Jek ana wong liya sing luwih elek saka awake iku cirine sombong. Ciri wong sombong itu jek duwe penganggep nek wong liya iku ana sing luwih elek saka dhewe. Manane guru kula iku nate tandha ten satu-satu. Le menurutmu awakmu iku wis apik apa durung? Bedane yai. Kita niki tasik santri, tasik dereng sae, tasik belajar, tasik ngaos, tasik boten dandani awake. Oh iya wis apik jawabane. Tapi munggo awakmu nang kampung niku ana gak sing luwih elek saka awakmu. Enten kata sing mendeman nggih enten, sing ra salat nggih enten. Kaya ane jawabane bener. Lho, ya berarti kan santri ditakoki ngono kan yo lugu. Sing luwih elek saka awakmu enten sing gak salat, sing mendem. Terus ya ini berarti awakmu golongan awakmu jek sombong. Mergo nganggep wong liya ana sing luwih elek saka awakmu.
Cirine wong sing tawadhu, sing andhap asor, sing semelek niku nganggep awake dhewe luwih elek saka wong liya. Gak ono wong elek ngungkuli elek ya awake. Lupa, lha nganggep ngono berarti kan gak mensyukuri nikmate Allah. Oh, mboten. Nganggep awake elek niku saka sudut pandang kita, mboten saka sudut pandang Allah. Nggih, ampun damel bijine Allah ten kita, ampun. Niku kuwalik niku. Kita niku tetep mensyukuri nikmate Allah. Kula diparingi saged iman Islam, alhamdulillah. Diparingi saged ngaos, alhamdulillah. Diparingi saged sregep jamaah, alhamdulillah. Niku disyukuri. Tapi ampun didadekno barometer, dadekno biji nek aku wis wong apik nang waja. Aku iso jamaah, udan-udan aku budal. Ini yang ora budal. Berarti aku wong nah iku aja. Nek mensyukuri ini monggo wajib kita mensyukuri alhamdulillah udan-udan aku jek iso bu. Niku disyukuri, niku nikmate Allah ngakoni lek niku fadl nikmat rahmat saka Allah. Nek gak diparingi hidayah Allah taufik inayah gak ngara iso budal udan. Nah apa kok Indomie? Mana tanya? Kayak Indomie enak. Kalau YouTube mau enak. Tapi kok jadi gelem budal berarti nikmate Allah. Terus mboten usah didadekno stempel ten kita nek aku wis wong apik niku aja. Saged gatokno niki jenengan. Nek kaapian sing kita lampahi niku nikmate Allah. Tapi kita niku tasik wong elek, tasik duwe kecacatan, tasik duwe hawa nafsu sing kacau sing butuh dikendhaleni. Tasik kata dosane, tasik kata maksiat. Niku lho, dadi sing didamel ukuran niku kitane. Ampun nikmate. Nek nikmate kita syukuri saestu. Mboten kita kufuri mboten. Tapi kitane niku sing butuh didandani, butuh dikoreksi, butuh ditaubati. Nek ngoten masyaallah saestu. Nikmate Allah disyukuri, keelekane didandani. Masyaallah saestu. Akhire makin sedo niku saged sedo sing husnul tapi maka kalau dia dawuh sedina hari terbaik hari kapan? Hari meninggal dalam keadaan mukmin, dalam keadaan dalam bulan taubat nasuhaku kok. Nah ini cirinya yang sing dikehendaki kebaikan oleh Allah. Mungkin kita sedang dikersakaken sae kali Allah. Kita kan boten semerat, nek ten donya boten semerat. Niki kita ten donya niki tasih potensial. Potensi yo saged wong apik yo saged wong elek. Saged dikersakno sae yo saged dikersakno elek. Karena benjing niku pancerane benjing tengene khawatir tengene akhir ajal kita sedanten. Karek niteni cuma alhamdulillah Allah niku ndak ada sunatullah. Sunatullah niku sesuatu sing biasane dilaksanakno Allah, tapi mboten wajib kangge Allah, mboten wajib. Niki sunatullah kebiasaane Allah. Kebiasaane apa? Nek kawula niku seneng salat, seneng ngaji, seneng kesaenan, insyaallah sedone yo dalam keadaan sae. Ditengani niku namung ditenan mboten saged didamel kepastian mboten. Cuma didamel cerita. Sinten niku dawuh masyaallah. Mata alama asya. Berarti mata insan alama asya. Seorang manusia itu akan mati dalam keadaan biasanya dia hidup. Nek biasane uripe sae ya insyaallah sedone ya sae. Nek biasane alhamdulillah kok elek mati yo kabeh. Wa yub'atsu ala ma mata.
dan akan dibangkitkan nanti dalam keadaan bagaimana dia mati. Nanti dibangkitkan dari alam kubur itu dalam keadaan kita mati ini pas apa? Nek mati ini pas sholat, pas ngaji, pas muasyarah bil ma'ruf kali keluarga, pas zikir, pas maca Quran, yo dibangkitno dalam keadaan ngoten niku saingan-saingan. Dalam keadaan poso. Tapi nek mati ini dalam keadaan naudzubillah maksiat, mati dibangkitkan Allah. Tenang saking alam kubur dalam keadaan maksiat. Sing niku ditinggali karo wong sak alam dunya wong kabeh bareng kabeh kuwi bangkit. Nah niku sing sila alhamdulillah. Pun enten ditangguhaken cukup nggih makalah 41 nggih. Pun kula lajengaken masalah syarat sholat nggih tasih masalah bahas syarat sholat kalau nggih kula aturaken nek syarat sholat niku kan kita kedah miwiti kalih bersuci nggih. Bersuci niku membersihkan diri saking najis lan saking hadas. Najis ya ora ono, hadas ya ora ono, dibersihne saestu. Najis baik saka klambi, saka awak, saka panggenan kudu suci saestu. Kalau ben najis pun ampun mukhafafah mutawasithah mubalaghah pun ampun. Sakniki bersihne saka hadas. Hadas niku napa? Hadas niku namung amrun i'tibariyun. Hanya ungkapan. Mboten enten bentuke. Hadas niku status. Mboten enten bentuke. Nek najis niku enten bentuke. Enten napa niku enten bendane. Nek hadas niku status. Kaya wong Joko karo prawan, ayo tener yo. Joko prawan itu kan status nggih. Sing dereng nikah yo sing lanang yo Joko, nek wedok yo prawan itu kan status mboten enten bentuke. Nah, hadas niki perkara sing namung ungkapan kiasan sing bentuk status mawon sing monggo syariat niki dianggep menghalangi keabsahan sholat. Nek status niki tasik wonten teng kita dereng diilangi, berarti tasik mboten angsal sholat. Lah teng syariat enten istilah hadas kecil, enten istilah hadas besar. Niki bukan berbentuk ukuran sami, bukan bentuk ukuran, tapi kan syariat nyebuti wonten. Hadas cilik niku hadas sing namung butuh ngilangno karo wudu. Wudu itu kan relatif membutuhkan air yang lebih sedikit kan daripada mandi. Nek hadas besar cara ngilangine kudu ngangge mandi besar. Nah hadas kecil niki enten gansal. Enten sing nyebut enom. Gansal ini napa mawon setunggal. Nggih. Tiyang nek mantun nggih, sak mantune ngedalaken napa mawon saking dalem ngarep dalem pinggir. Niku statuse piyambake duwe hadas kecil. Ketempelan status hadas kecil. Dudu barange lho nggih. Dudu barang sing metu. Nek dhewe iki lak barang sing metu hukume najis mutawasithah barang. Tapi niki sagare. Jadi ngaku jenengan teng kamar mandi, terus buang air kecil atau buang air besar. Terus mumpun istinja, mumpun cari, mumpun diberseni, tapi dereng wudu niku status duwe status hadas. Karena dereng wudu. Niku jadi setelah mengeluarkan apapun dari jalan depan maupun belakang, kubul atau tubul, kecuali mani sperma, maka piyambake status sing duwe hadas kecil iku pertama. Sing kedua nggih niku ilang akal. Ilang akal niku saged mergo pingsan. Nggih.
Makin tidur itu piyambak. Terus kemudian mabuk atau karena penyakit ayam yang setek gitu, epilepsi. Tiang nek naudzubillah mendem, mari mendem. Niki sing dibahas bukan mendem, tapi kondisi setelah mabuk kan betul sadar, moro-moro isu terus nempel itu kulicino terus diusir. Nah, jadi lali aku mabuk lapo ngomong apa ae itu kan selalu lindung. Lah ngonten iku piyambake duwe hadas kecil atau setek atau epilepsi. Sing ayane jejer niku terus sampai nyokoti ilang gitu. Nah niku kan belum sadar kan ini. Nah niku piyambake hukumnya hadas kecil atau pingsan. Sing ketiga niku tilem. Sing tilem niku selain posisi duduk. Tilem sing tilem niku selain posisi saged melumah, saged miring, saged murep, pokoknya selain duduk. Maka piyambake tilem niku hukume hadas kecil atau membatalkan wudu. Nek wis wudu iki batal. Nek wis wudu iki batal. Kenging napa kok kados ngoten nggih? Lah sing napa niku lungguh kok boten batal. Nah, iki karena ada hadis khusus. Tiang sing sare, sing tilem, posisi lenggah niki boten hadas kecil. Boten batal wudu. Karena kasus niki persis kate terjadi ten zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wekdal salat Isya, para sahabat ngentosi karena Kanjeng Nabi niku nek salat Isya, khusus salat Isya niku kadang-kadang waktu di awal nih ya jam 7 niku pun adzan langsung Nabi ngimami. Enten sing Nabi niku nunda sampai tengah wengi, kadang-kadang meh subuh. Enten hadis niku. Lah Kanjeng Nabi nate setunggal wekdal niku salat Isya niku ditunda. Sengaja niku mboten Nabi kekuran mboten, sengaja. Sahabat dateng sampun nunggu, empun adzan tapi gak sing ora. Nek derek Nabi rawuh, derek Nabi sing ngomandung mboten wani kok omah. Kalau sahabat ditosi jam itu dinteni wiritan maca Quran, salat sunah pirang-pirang. Nah, sampai sebagian sahabat itu keturun. Tapi keturun itu posisi tasih lenggah. Enek sing sendetan yo enek sing nglingkuh tapi posisi lenggah. Nabi niku pun waktune pun akhir jam 3:30 sekawan itu nembe rawuh. Terus mungkin Bilal qomah salat Isya. Langsung dikomati oleh Bilal, sholat bersentil wong disami langsung tangan jeger tangan langsung sholat. Kali Nabi boten dikeken wudu. Berarti tileme sholat bersentil enggak boten batalne wudu, boten hadas kecil. Nah niki didamel dalil akhirnya. Lah terus sing tilem posisi mlumah, miring, murep niku kok batal no. Nah terhadis itu nih Kanjeng Nabi dawuhaken meripat itu dadi taline bokong. Meripat dadi taline bokong. Maksudnya apa? Maksudnya ngenten. Meripat atau kesadaran tiang nek sadar itu kan saged ngertos aku ngentut apa ora kan ngertos melek. Lagi melek, lagi sadar itu kan piyambak saged kontrol aku iki ngentut apa ora kan ngertos. Tapi nek posisi merem, maka kan piyambake mboten saged ngontrol iki ngentut apa ora, mboten saged. Sehingga nek posisine tileme napa melumah, miring, murep, posisi tilem, maka piyambake mboten ngertos, mboten saged ngontrol kenging iki ngentut apa ora mboten saged. Kecuali posisi lungguh. Tiang lenggah sing ngatur ngenten iki. Masuk turu kok ngentut wangel Pak.
Wong melek ae nek kabeh ngentur posisi lungguh kadang diangkat siji ngene kok. Nggih mboten? Nggih. Angel ngene iki ngentur wae wong iki ketutup kabeh. Tapi lek posisi murah lah bal gampang iku. Bus semua. Nah, niki ndodolno nek napa niku Kanjeng Nabi detail sampai sak monten. Nggih. Tidur sing posisine selain lenggah niki batalne wudu atau hadis kecil. Tapi nek lenggah boten. Nah, tidur niku boten mesti merem atau boten nek merem berarti turu, nek gak merem boten. Tidur niku pengertiane napa sih? Tidur niku pengertiane man la ya'rifu ma haulahu. Orang yang tidak mengerti apa yang terjadi di sekelilingnya, gak krungu, gak ro apa sekitar itu namanya turu. Jadi piyambake nek jek mireng masuk direm-rem tapi jek mireng iki ngomong apa sing ngomong apa namanya mboten tilem. Ya pura-pura ngono ae. Ben gak dikon bojone biasane. Bojoku turu wis. Pun niku nggih tilem. Lajeng sing 1 2 3 nomor sekawan. Sing pertama kan wau napa mawon sing medal terus ilang akal terus nomor 3 tilem. Nomor sekawan niku demek kemaluan yang depan. Demek kemaluan yang depan niku kalih telapak tangan bagian dalam. Niki berarti hadas kecil. Kulit ketemu kulit ini. Nah, niki batalnya wudu atau hadas kecil. Berarti nek umpami mboten kali telapak tangan bagian dalam niki, napa kali niki, napa ten ngeten niki ya, kan ten sarung ngeten niki. Nah, ngeten di ten sarung ngeten niki. Niku cara umpama gatel kan digaruk nang sarung, maka mboten batal karena mboten tersentuh langsung. Nah, tapi nek jero gini. Wo jenengan mboten ngertos pondok niku. Man pondok niku lek kadung gatel ngomong krak. Melocot masyaallah kula nate ya Allah. Dikek ikan panah lho. Selangkangan niku purun cilarian anyar. Ngrasakno banyu pondok, beda kali banyu omah. Akhir kepanasan kali kakak kelas, ayo mekakang, sama kakak kelas semuanya. Mekakang dicuri kalpahan Pak. Panas ngomong-ngomong dikuipasin telat ya kakak kelas Mas. Oh, kula kesik lari Mojokerto karo Lamongan. Oh, lek langsung demet niki sing didemet boten selangkangan mboten, tapi kelaminnya nggih, kelaminnya niki kali ini. Nah, terus kemudian dari sing perempuan ya nopo sami lubangnya niku kalau didemek kali sing ini maka hukumnya membatalkan. Sing kelima nggih niku wingking niki. Nah, wingking niku nggih membatalkan. Nggih dubur sing pas bolong bukan bokonge lho. Mboten. Tapi sing bolongane tempat keluar niku nek demek kali langsung kali ngenten iki. Maka hukumnya batalnya wudu atau hadas kecil. Berarti ngarep yo batal minggu yo batal. Berarti nek enek lemeh ngenten iki enek pembatas ya, penghalang ngenten kae nopo maka mboten batal. Nah, sing keenam iki sing kontroversial, nek mulai naune ya ini. Gini ku demekan kulit lain jenis mboten mahram, mboten mahram. Nek nyebut sanes muhrim, muhrim niku tiyang sing ngangge ihram. Nek sing masalah nikah niku mahram atau muharram. Dados tiyang niku nek lanang wedok terus sanes mahram wong liya. Terus demekan kulit napa mawon mboten mesti kudu niki. Pokoke kulit napa mawon. Mbok kulit sikil kedemek, kesadul napa sengaja gak sengaja, maka mungkin madzhab Syafi'i, maka hukumnya batalnya wudu. Hukumnya membatalkan wudu. Kok niki sengaja gak sengaja? Baik kulit kaki apa napa pokoke kulit nggih. Nek rambut boten. Pokoke kulit niki batalne. Ireng dijawel niki kok.
batal ngoten. Nah niki madzhab Syafi'i. Nah kene napa kula sing mahram sih. Sing kudu dipahami mahram niku sinten tiyang sing mboten nangsal di nikah. Nek gak oleh dinikah malah mboten batal. Nek gak oleh dinikah malah mboten batal. Anak wedok karo bapake, anak lanang karo ibuke. Nah niku lho. Maka kan gak oleh nikah iki. Malah mboten batal. Mboten napa-napa malah demokan. Sadurunge salat terus saliman seto napa mboten masalah. Maka mboten nangsal di nikah anak kali wong tuane, termasuk kali mbah bae. Termasuk kali mbah bae. Ponaan karo paman bibiké iku mboten nangsal di nikah. Paman karo bibi ponaan karo paman bibi. Sing paman bibi sing asli dumring nggih, dudu sing mantu. Dudu sing mantu. Kadang kan wong Indonesia itu nyebut pokoknya paman iku bojone ya bibi yo bojone ya paman mboten ngoten. Sing dulur kita niku sing pundi? Contone tiyang sepah kula nggadahi adik lanang. Nggadahi adik lanang. Utawa sing berarti sing dulur kula kan adik lanange, nggih. Nek sing bojone berarti kan mantu niku nggih. Lah nek kula meskipun nyeluk bojone paman niku wau bibi, tapi demekan yo batal. Wong iku wong niku. Nah, ngono nggih paham nggih. Nah, dadi sing mboten batal iku yo sing sederek kita. Kula duwe ibu kula kok duwe adik wedok. Nah, wedok karo kula lanang. Kula nyeluk kan bibi, maka mboten batal. Mboten masalah. Pun paman karo bibi napa malih nggih termasuk karo anak kuwalon. Anak kuwalon sing ibuke wis dikumpuli. Anak kuwalon, anak tiri nggih, anak tiri sing ibuke wis dikumpuli. Maka anak kuwalon niku hukume dadi mahram. Hukume dadi mahram. Dados enten dudu rabi karo mbok rondo. Mbok rondo kuwi nggawa anak wedok siji nggih. Terus mbok rondo karo dudu niki nikah. Nek jek nikah to maka sing napa dudu niki oleh megat sing mbok rondo terus ngerabi anake oleh. Tapi nek wis dikumpuli maka anake mbok rondo iki dadi mahrame dudu. Senajan to mangkipun pisahan tetep gak oleh ngerabi sing anake wau. Mergo wis dikumpuli. Warba ibukum allati fi hujurikum idza dakhaltum bihim wis dikumpuli. Terus mantu karo maratuwa. Mantu maratuwa niku kan mahram, mboten nangsal di nikah. Meskipun anake durung dikumpuli, jek akad nikah tok niku mantu maratuwa wis dadi dulur. Pun mboten nangsal di nikah. Pun mboten nangsal. Nah, nek mertua karo mertua, besan karo besan. Ayo. Niki dulur lho. Mboten apa urusane? Ora masalah. Mboten besan karo besan mboten. Sehingga umpama kok niki besan lanang. Nah, cocok besan lanang besan wedok kok pengen rabi bareng. Pas rabi bareng ora apa-apa. Viral. Tapi apa-apa. Mboten apa-apa. Mboten. Nah, dijine besan rondo, siji besan dudu. Sing iki duwe anak lanang gak tak wedok dirabekno. Terus bareng lah anak maratuwamu ijenan. Heeh, ijenan. Lah ya dedekno bisa tak wis monggo. Boten apa-apa sah iki. Boten
Oh lah, terus anggapan aku berarti nek wis ngono dadi bapak dadi ibuke mboten. Niku lak oleh wong temanten niku. Mboten nek masalah hukum mboten. Nah, lek napa mboten nangsal dinikah malah mboten nah, tapi nek oleh dinikah malah batal. Nah, sing terjadi kontroversi atau terjadi perbedaan pendapat niku teng bojo. Nggih boten. Sebenarnya kula kan takone bojomu batal apa ora? Batal apa ora? Oh nek NU batal Muhammadiyah. Iki gak masalah NU Muhammadiyah. Niku pun enten jauh sebelum enten Muhammadiyah pun enten. Wis 1400 tahun yang lalu sudah ada masalah enten niku. Mboten masalah Muhammadiyah. Masalahnya enten dalil yang digunakan itu masih beda-beda. Ngeten. Sing dalil saking napa niku yang menganggap batal karena istri niku mboten mahram. Status wong liya, makane oleh dinikah. Sehingga akad nikah niku tidak merubah status ajnabiyah menjadi mahramiyah, mboten. Mboten merubah status wong liya dadi mahram mboten. Niku hanya menghalalkan hubungan suami istri. Akad nikah kan tujuane niku. Sing asale haram dadi halal. Sing asale gak oleh kumpul dadi oleh kumpul. Tapi dalam masalah itu, tapi masalah wudu tetap batal. Tapi nek sing mungguh berpendapat tidak batal niku dalile nggih sore saestu, jelas saestu bahwa Kanjeng Nabi piyambak niku nate mencontohkan mencium garwane badhe salat. Tur Nabi mboten wudu. Dan mencium niku sebuah ten ulama niku nafsir jenenge mencium iku ya ora nang bun-bunane terus ana kaine mboten jenenge mencium lafaz mencium iku ya langsung kulit ketemu kulit, mboten pipi, mboten batuk, tapi kan kulit musuh kulit. Andaikan toh itu hukumnya khusus kangge Kanjeng Nabi, maka mestine Kanjeng Nabi jelas no. Mek aku tok sing oleh kaya ngono nek sampean gak oleh, mestine kan ngoten. Tapi kalau Kanjeng Nabi mboten malih karo Kanjeng Nabi diketokno saestu. Tenggene para napa niku sahabat pas budal salat itu kan berarti membuat apa kaya iklan pengumuman lek ngene iki gak apa-apa. Pun niku akhirnya para ulama tetap berbeda jadi dua pendapat niku. Monggo jenengan nganggep batal sing napa niku monggo mboten nggih mboten masalah. Nah, karena sami-sami derek Kanjeng Nabi nggih. Sing niku wau usul fikih nggih derek Kanjeng Nabi bahwa menyatakan akad nikah itu tidak merubah mahram, tapi hanya menghalalkan kumpul suami istri. Ya benar kan? Dengan pernikahan kan tidak menjadikan napa niku mahram berubah jadi niku mboten. Hanya merubah status bolehnya pun niku dari hadis kecil sehingga kumpulan hadis kecil niku niku 6 nggih. Napa mawon sing badhe keluar saking kubur maupun tubuh terus ilang akal, napa mergo mari mendem, napa pingsan, napa ayam penyakit niku batal wudu. Terus tilem sing boten posisi lenggah. Nomor sekawan demek kemaluan depan nggih secara langsung dengan kulit bagian dalam telapak tangan. Termasuk nomor gangsal sing demek lubang belakang ngangge telapak tangan bagian dalam sami. Sing nomor 6 wow nggih niku bersentuhan kulit lawan jenis laki-laki dan perempuan baik sengaja ataupun tidak sengaja sing mboten mahram, sing ajnabi, sing wong liya, sing mboten angsal di nikah. Oh, nek sing ditanggungaken niku. Monggo. Sama nek bisa ketahui. Kalau sholat, nggih. Pakaian kita bersih. Nggih. Karena situasi badan berkeringat. Nggih. Gimana hukumnya? Ah, nggih. Niki sering ditanggungaken.
Najis itu kan sesuatu yang dianggap kotor oleh syariat. Globalnya ini, najis itu sesuatu yang dianggap kotor oleh syariat, bukan oleh kita, bukan oleh manusia. Nah, kados keringet, ludah, itu mungkin kita kan kotor, gitu. Mungkin kita loh kan, ya nopo ngoten, bau bisa kadang-kadang. Tapi mungkin syariat mboten, sehingga ketika seseorang itu pakaiannya terkena keringat, terkena napa niku ludah, bahkan ngapunten nukhonah itu riak, sampai kena riak sekalipun itu mboten najisno klambine, mboten dadekno batal salat mboten. Cuma ten Islam niku enten kaidah kebersihan. Innallaha jamilun yuhibbul jamal, la yaqbalu illa thayyiban. Innallaha thayyib la yuhibbu illa la yaqbalu illa thayyiban. Niki dadi kaidah bahwa memang bener kaya keringet, ludah itu barang sing gak najis mungguhe syariat, tapi tetap dianggap barang kotor sing mestine dihindarkan dari seorang mukmin, khususnya pas wayahe sholat. Jadi umpama kena yoga batal tetap sah sholat, tapi nek iso dihindari, sunai dihindari. Apalagi kalau ludah maupun apa niku keringat niku mengganggu jamaah lain. Contoh ngapunten, tiyang niku nek pun ludahe ngumpul, nggih, ludahe ngumpul. Nek salat dhewean jenengan penak, salat dhewean kok pengen ngeludah, niku kan mboten sambatan salat nggih. Dan syariat itu kengken ludah sebelah kiri penak, lah jamaah ayo. Sebelah kiri Pak Slamet, sebelah kanan Pak Sulis, ngarep Pak Mahmud, ya apa kabeh bingung. Lah, makane mungguhe syariat tetep hukume kotor, nggih. Lek ten nganu napa zaman rumiyin ten para ulama salaf, karena biyen kan lantainya cek pasir. Ngeludai ten pundi ngeludai ten ngene arah kaki sebelah kiri, ngisore kaki dhewe sebelah kiri. Sampai kados ngoten. Ben gak melarani wong liya. Niku babagan masalah keringat. Anggap lek ngoten ya. Anggap kan dikene nutupi ben niku bukan hanya napa niku masalah setan, tapi kadang kan bau mulut niku ngganggu jamaah sing liya sampai kados ngoten. Termasuk keringat awak dhewe nek nyadari aku iki keringetku mambu, maka aja sampai sholat dalam keadaan keringat, nggih. Napa ngandine? Makane Kanjeng Nabi jenengan pesan. Tenggene Quran niku lafaz kelambi sholat niku ndamel bukan fiat tapi zina. Zina itu pepaes, perhiasan, sehingga mendudukkan lafaz masjid atau sholat, simbol dari sholat itu menggunakan lafaz perhiasan. Derajatnya itu sudah perhiasan, bukan hanya kelambi normal biasa mboten. Tapi yo opo pakaian sing paling berhias munggo aku. Wis koyo dipadakno tapi budal jagung ngono. Dadi lek kabeh salat ku koyo budal jagung kan yo kudu sing apik, yo kudu macak, kudu necis, sampai kados ngoten niku. Niku ten salat. Senajan to keringat ataupun ludah itu tidak najis, tetap harus dihindari ketika di dalam sholat. Kenal ya? Monggo Mbak. Kulo kan matos adan. Nggih. Ya kulo keadaan kulo batal. Upami lho. Nggih. Ya terus kulo nekat adan. Ya terus adan kulo iki sah napa mboten? Nggih. Bikin jane teng nggih adan komat kula jelasaken. Tapi ngeten, syaratnya adan itu mboten suci. Syaratnya adan mboten suci. Syaratnya niku muslim. Terus kemudian piyambake ngertos waktu adzan. Terus adzane ngangge lafaz-lafaz sing sampun diajarno Rasulullah, lafaz adzan sing sampun kita ngertosi.
terus kedah tertib namun niku Oh. mboten wajib suci. Nek madzhab Malikiyah namung nambahi nek adzan sunnah dalam keadaan suci. Nek qomat wajib suci. Niku madzhab Malikiyah. Yo mosok qomat terus gurung wudu ae wudu. Modele sing nyeluk salat malah sing wudu lah. Tapi nek dalam posisi ada, aku saja itu sebetulnya paridan. Tentu asyhadu anna itu ngentut, betul masalah. Jadi buang hadas ataupun kondisi hadas tidak membatalkan adzan. Jadi masalah adzan perlu jelaskan. Cakap ya, kita non fakir. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka